Suwuh arep tata pitana binaka purwaning carita-caritaning kang ringgit purwa purwanira carma walulang kang cinorek tinata sinungging rineka janma jamanira para wali olah mangolah raing agama agemaning budi luhur kelir kang ginelar pindhane jagat gelare awarna putih ingkang mengku werdi suci tegese jagat iku sipate suci datan kalepetan ing dedosan anane dosa ya merga saka pokale manungsa Blincong minangka pepadang pindhane oboring jagat Surya Candra lan Kartika gedha keprak ibarat keketeking jejantung pradangga gendhing lan tembang dadi gegambaraning urip bungah kalawan susah dalang kang minangka dutaning Gusti anyolahaken wayang werdine pewayangan gegambaraning urip lair lan batin ala becik bener luput pramila gegambaraning carita sedalu natas yektine ya mung loro ala kalawan becik ingkang becik tinulata ingkang ala singkirana sapa ingkang disiki ala ing kono wahyu kamulyane bakal sirna sirnaning wayang rampung kukut mlebu ing kotak tanpa beda kaya manungsa mung bedane yen wayang mlebu kotak sesuk bisa kanggo maneh nanging yen to manungsa wis mlebu kotak bakal antuk pengadilan suci saka Gusti bakal ngunduh woing pakarti liding dongeng ya ing kono manungsa bakal ngerti lan weruh yen to sejatine derajat pangkat bondo donya ora aji ingkang aji kejaba ya mung amal soleh budi pekerti ingkang murakabi mring sesami